Aduh Sang Dewi. Trijata sumelang rasaku marang lelakon kang bakal dumadi. Kusumayu, kula saged ndungkap badhe kadosa pundi kasunyatanipun paduka tuhu setya ngrukti agenging tresna dhateng Guru Laki. Kuciwanipun samangke hamung kula ingkang nyumrapi. Amung siji pangarepku lewat tembang kang tak runcik, muga bisa ndayani ing tembe mburi. Sar-saran Angranjap kacubrian marang kasucening Sang Dewi. Saperangan kawula Ayodya angranjap kacubrian marang kasucening Sang Dewi. Mati.
damar mancung cupeten semene kawuningan sumambah kawicaksanan padha rebut tunggul sumbar maciya-ciya ana wigati apa Raden Ayodya samenika luntur kaluhuranipun kawibawaning ratu samangke nedeng asor awit nyanding prameswari ingkang sampun boten suci minangka tuladha para wanita kedahipun Dewi Sinta menika nulat sarira pribadi tegese ngrumangsani yen wis ora pantes dadi ibune wong sanegara lan malih samangke ingkang wonten kandhutanipun Dewi Sinta menika cukup aja kedelarung-delarung anggon mundhak sing ora-ora luwih becik ngaliya saka papan kene ladalah yo arep dadi apa negara iki hai Yayi sumengko pangawak Bajra Praptanira duh Kaka Prabu ewuh anggen kula badhe matur Kang Prayoga Lesmana Rama dewaning sohon saperangan kawula sami dardah minggahipun Pancabakah labet rebut benering pemanggih kasujenipun Kakang Mbok Sinta kalebet jabang bayi ingkang wonten kandhutan menika dipun cubriyani Kaka Prabu leng-lenging driya mangu mangun kong kanduan rimang lirlena tanpa ganin aduh ibu nelongso atine garwaku yen nganti keprungu pawarta kang kaya mangkono Lesmana derekna pun Kakang mesthekake kayuhananing Yayi Sinta sendika Kaka Prabu
Sinuwun. Gusti Ayu, Regyan Warasinta, murca tanpa paliwara. Oh, aduh, Ayu. Namung nawala menika ingkang wonten patengganipun Sang Dewi. Sumangga katur paduka sinuwun. Welas dening Ludira kawang-wang gegono bang sumirat Katur sinuwun Sri Rama kang garwa pamit tilar praja Ayodhya lampah sesideman Regyan Warasinta denya tilar praja Ayodhya dupi ngauni-ngani sorak ingkang kathah kang sawiyah-wiyah nandukake kajubrian marang kasucene adhedhasar ngeman kawibawaning Sri Rama dia lumampah samarga-marga tanpa dadah lan pernah sarwi hamondong lan hanggembol cabang bayeng kandutan aduh ya kusumaning ati ora rinembuk sarana ares sira malah ninggal aglis Sinta aja gagas pandakmu sing kaya wara ing ngendi papan dunungmu bakal tak upaya Yayi mengke Koko Prabu kula kinten murcaning Kakang Mbok Sinta menika kajalaran saking risaking batos ingkang sampun boten kiyat nampi sakatahing pandakmu banjur kapiye penemumu Yayi boten ateges tega pedah menapa Kakang Mbok kaboyong wangsul menawi para kawula taksih boten saged nampi napa boten saya badhe dijuwing manahipun ingkang garwa Koko Prabu prasasat badal karsa ning Hyang Agung mulane babo urip saparsa ngawuleng ratu kudu ikhlas lahir batin aja nganti nemu kewo aduh lesmono saya bingung kang dadi rasaku tak jaluk jeneng sira jadoh marang pun Kakang Yayi
sungkawa penggalihe Koko Prabu amarga panandhang kang tumama. Keparengipun kadosa pundi Raden? Tak jaluk empana kawaskidanmu kanggo gagapi kelakon iki. Sawetara wektu aku bakal ngupaya baline rasa suka penggalih Koko Prabu Sri Rama. Maestaken dawuh Andum Basuki aja ninggal kaprayetan. Nitya gacah sewu mata Yono Gento Mas Malil Paman Mulantani kula wonten dawuh tinimbalan anak Mas Dasa Wilukrama kepiye pawartane Garuda Gumanglar kang dak kongkon nyidra nom-noman saindenging Ayodya entuk gawe apa Raman? Sadaya sampun katindakaken kanthi prayogi mboten nguji wani. Malah samangke Gumanglar nganglang mideri negari Ayodya ing pamrih nidi preksa sampun ngantos wonten kaneman ingkang jijir bagus. Kanthi cara kang kaya mangkono cetha Rama Wijaya bakal ewuh nggone nata praja. Kawulane siji mbaka siji sing isih timur tak percaya kongsi tapis dimen saya dingklang karo sane negara Ayodya. Kula nuni nggih anak Prabu. Bawat ora arep negake marang Gumanglar. Dina iki derekno tindakku ngawat-awati saka kadohan.
Kusa kepiye kahananmu di kula mboten menapa-menapa Kakang nami limrah menawi wonten tatu salebeting gegladen jer sedaya tumuju dhateng kasantosaning raga syukur sekedhi jumurun sing gedhe pangapuramu yen Kakang ana luputing panimbang sajroning olah kridaning prang kang bisa ndadekake kadrawasan Yayi Kusa ning ora kandhang denyang upaya anak kungger Rama Batlawa lan Rama Kusa kula wonten dawuh Ibu Pawitri kula wonten dawuh ora ngrucut saka gendongan dewasamu nyata jumbuh kelawan kekudangane Ibu. Sadaya menika awit saking dayaning tembang seratan Ibu Pawitri ingkang dayani tuwuh greget anggen kula muladha prawiran tuwin kasantosaning Prabu Rama Wijaya. Iya kula yen kasantosan lan kaprawiran wus karegem kabeh mau kudu linambaran gedhening rasa kasetyan tuwin kawicaksanan dimen ora dadi patrap sing ngokol lan sasar susuring tembene. Inggih Ibu, lumantar tembangku iki muga sira sakloron uga bisa mulat kasetyan lan kawicaksananing Dewi Sinta. Mara pidhangetna kanthi permana nggih anakku cah bagus. ing ngarga saka Sang Dewi Sinta Lambar
Ibu, rening sorasaning tembang sampun kacakup. Kalilanono kula lan Yai Kusa badhe olah kridaning jemparing hangeneri bering peksi. Liripun supados saya prigel anggen kula ngincer kang sifat mubah. Nanging mengko yen wis ngancik surup surya janji kudu bali kula nuwun inggih Ibu.
Watmara Sang Arjuna oh Kisana ngaturaken genging panuwun awit sampun paring pengayeman dhateng kula. Sematen ugi kula Kisana. Ya tiba sapadha-padha. Nadyan aku wong rewanda nanging wis dadi kewajibanku tetulung marang sesamaning titah. Sapa kang dadi jenengira sakloron? Kula Rama Batlawa dene menika adhiku Rama Kusa. Sira bocah saka ngendi lan sapa wong tuamu? Kula mesanggrah kalian Ibu Pawitri boten tebih saking papan menika. Weladalah. Dasar jagate wis wiwit peteng. Mestine Kang Ibu ngrantu sabalim. Aja sumelang, murage dak derekke bali kula nuwun inggih pisan. Dewasana Prabu ana apa gumangler sajak kupuh gragapan wonten gethek putih Hanuman ingkang bebeda sedya ndadosaken gagar wigar ngen kula nidra beburon weladalah emparat ganggu gawe marang dasa Wilukrama lakon dadi apa? Sandya Kala Sirna labet Usti Nilar Hyang Surya ingkang manjing Ancala puputing cahya jener hamung gantun peteng remeng-remeng karana wancine wis magut ing Purwaradri samana Sang Pawitri nggih Dewi Sinta kumesar jroning batin labet genira ngranti ingkang putra sakembaran kula ingkang putra ibu anak kungger aduh Gusti Ayu
Gusti Ayu Sinta boten duka mula ngantos mekaten lelapan paduka kula wentah ingkang putra. Sumangga kula aturi makempal wonten negari Ayodya Kusuma Dewi. Sira ora perlu cawe-cawe babagan iki. Abot benteng bakal tak sandang dhewe. Yen tekamu ing papan kene mung kepengin boyong aku. Becik sira bali Anoman. Aduh, Anoman ajrih batal dawuh paduka. Kula namung ngemutaken bilih Prabu Rama Wijaya sanget ngrantu kundur paduka Regyan Warasita. Kalilanana kula nyuwun pamit. Duh Ibu, menapa mboten sisip ingkang kula pidhangetaken bilih sejatosipun Ibu menika Dewi Sinta sing gedhe pangapuramu kula kang kok pidhangetake pancen kasunyatan. Aduh Ibu, kenging menapa paduka nempuh margi ingkang kados mekaten. Sakwuse Pangeran Rama paring luar marang punibu kang kasengker dening Dasamuka, ora gantalan suwe anggonku nampa wiji saka ramamu Prabu Rama Wijaya sinengga sedheng dening kawula satemah gawe kodeng ing sibu kula tinimbang keprungu panyaruwe kang saya ndadra. Mula becik Ibu lunga saka Ayodya kanggo nentremke rasa. Kanjeng Ibu sanget kaget manah kula dupi ngawuningane kasunyatan menika. Sing gedhe pangapuramu nger jenengi rasa kloron kudu kasempyok ing panandhange Ibu. Sadaya lampantan keniki netuni sampun cekap anggen paduka kula wentah dumateng ingkang putra. Pramila saking menika kula nyuwun dawuh mbok menawi saged ngentengi sesanggan paduka Kanjeng Ibu. Cumangka anggra sesumbar lindu bumi kuncing kumaluduk kuntur kehatut kula tak rasa iki wahyane mangsa kala kanggo njejegake pandakwa kang miring tumrap Ibu. Sira sakloron tak jaluk supaya barang tembanging madyaning pasar kutha raja Ayodya. Nanging tak wanti aja pisan-pisan buka wujuding tembang kasetyan iki yen durung wanci barang kawula nuninggih mangestuaken dawuh Ibu. Dene pun Ibu bakal ndhisiki lagu sumengko ing Singgela Pura Boyong Trijatha minangka seksi kunci tumrap tembang kang tak tulis. Tetepo nganti kawaspadan cah bagus.
Pranyata Dewa mayungi tumindakku. Anggonku ngoyak gedhek butih Hanuman malah nuntun dalan ketemu marang pesanggaraning Dewi Sinta. Ya, bakal tak gawe pupus pengangene. Tembang kasetyan bakal dadi tembang kacintrakan. Yo tetapno wadya sacukupe kanggo gawe kisruh ing madyaning pasar kutha Rajayodya sawise lolan kusa nembang. Dene aku bakal namake Karti sampe kalya. Mula hage tindakno paman. Mangestoaken dawuh. Pawartane anggonmu ngupadi dununging Dasa Wilukrama. Kakang Mbok Trijata anggen kula ngupadi dhateng pendhat siang ratri bebasan tepung gelang kekalangan nanging dumugi semangke dereng kepanggih usananipun ling sirira Sang Hyang Surya wis mancat timbange pagunungan. Sumelang rasaku yen nganti Dasa Wilukrama gawe kapitunan marang liyan karana dheweke isih Turasewa Prabu Rahwana
Mboten langkung kula namung sumangga kersa paduka Kakang Mbok. Marake derekno tindakku bisa warna. Samirono handilir lolonan lampahe kaya-kaya ngombyongi jumangkaing suku Sang Dewi Sinta kang arsa tedhak ing praja Singgelapura. Datan wigih arerenga Sang Dyahayu sepining dalu nembus ati sing swasana pembaunging sono lan ajak sesautan ing Madyaratri nyamuraken Bakarti nesta ing madyaning wong. Cahya ning talaga kati langgit mambang tanpa sulan upamandeka lintang tulya kusumaya sumawur biar padha sumilang jagatku melarmut karistan pinasti sanadyan Kepareng matur sinuwun. Samangke kula sampun ngawuningan inggihanipun Gusti Ayu Warasinta. Apa bener kang dadi aturmu Anoman? latar kalurau sasi Gusti Ayu masanggrah madyaning wana silih Nyai Pawitri kula wentah ingkang putra saged terang
kono aja kesuwen Lesmana lan sira Anoman mara derekna jeneng ingsun boyong Yayi Sinta sumangga Kaka Prabu sumangga sinuwun Adikudi kaya waspadakna wujuding tugu tapel wates mratandani sedhela maneh tumeka pasar gedhe kutha raja negara Ayodya. Duh Kakang Mas, menapa layang tembang saking Ibu Sinta boten badhe katitip reksa rumiyin? Ora wani mbadal keparengi sibu. Ing ngarep Ibu paring dawuh yen bisane maca layang tembang iki nalika wis barang ing pasar Ayodya. Inggih Kakang, saha widaya enggal caket dhateng peken. Kula nuwun sewu para sederek. Kalilanana kula sakloron badhe nderek barang tembang wonten peken menika. Tembang kasetyan minangka purwakaning atur ingkang nyariosaken lelampanipun Prabu Rama Wijaya lan Dewi Sinta. Mugi saged dadya tuladha kagem kula lan dika sami. Amiwiti ampara, amiwiti ampara, amiwiti ampara, matahuning harga saka Dewi Sinta kaplingaring paharti lalati Rahwana Prabu mancing jroning kanestan Rama Putra nampa bali
tatahan kastu mangu mrengka setyahan niro temah teko mringsang dewi cukup ana anggonmu barang tembangmu geseh kelawan kasunyatan kajaba saka iku surasane tembang uga ngasorake jeneng ingsun lan derajate Dewi Sinta marang aku sejatine sira sakloron sapa kula Rama Batlawa dene menika Rama Kusarayi kula kepareng terang bilih kula menika majanipun Dewi Sinta sinuwun dene tembang menika seratanipun Ibu Sinta kagyat hari sang kabirangu renang bolke nempet kempet tembangmu kang kaya mangkono kuwi ora nelake yen to sira iku putrane Yayi Sinta timbang nyukertani praja Ayodya becik tak sampurnake saka lumai bumi Buta urang tata wani gawe daredahing madyaning pasar Ayodya sapa kowe ora kudu ngerti sapa aku kuwi dudu putuhmu bubar mawut kahananing pasar Ayodya awit pakarti nista wis kasembadan jlangka para kawula sami kabronga ting tembang lamis kang sumanggem tanpa bukti saya banteralo ing para kawula marang Lawa Kosa prasasat saindenging negari tan bisa nampi kekalipun Dasa Wilukrama ayo yen kowe kepengin mateni Sinta enggal rampung ana nyawaku yen mung mati kowe ora bakal ngrasake larane kelangan Sudarma
mung mergo ngaboti wong wadon planyan kaya kowe Sinta. Supaya kowe ngerti rasane kelangan wong sing kok tresnani ora kewas padakmu. Layang tembang iki wis tak regem, banjur tak liru manut marang karepku. Anakmu cetha ning Ayodya dadi Bandan Sinta. Keparat kowe dosa Wilutrama. Ayo. Ya. Oh. Bisawarna. Hei. Ayo. Oh. Oh. Bisawarna mangsa bodha anggone Rambayang bali dasa Wilukrama ing Singgela. Aku bakal sumusul Dewi Sinta saperlu ngaturake layang tembang iki. Mangestaken dawuh Kakang Mbok. Oh. Yayi Sinta, kula ingkang nyobat sinuwun sagalak-galake saradula boten wonten ingkang mangsa gogor menawi paduka badhe mejahi lare menika. Sri Rama kedah saged nisas nyawanipun Sinta langkung rumiyin. Aduh Yayi, jebul bocah sakembaran iki putraku dhewe. Oh, sing gedhe pangapuramu ya cah bagus. Anane sasar susur patrapku ya kajalaran saka tembangira saklowo. Yayi Sinta, apa bener tembang kang kaung lawa puswa kabeh mau seratanira? Pareng matur sinuwun.
Trijata ana parigawe apa? Sinuwun, sayektosipun tembang ingkang sinerat Dewi Sinta dipun liru kalian Dasa Wilukrama supados amuwi untaping penggalih paduka. Trijata rumaos lingsep menawi inget lelampahan kawuri. Sabibareng brubuh alengka Dasa Wilukrama ingkang taksih alit badhe kapejahi dening prajurit paduka. Nanging awit sih palimarmaning Sang Dewi Sinta anak Gera Dasa Wilukrama waluya gesangipun ngantos dinten samenika. Samangke Dasa Wilukrama malah kepara damel kapitunan ingkang kados mekaten. Kula nyuwun genging pangaksami sinuwa. Sinuwun sanadyan boten sepinten dayaning tembang menika kagem nuktekaken kasucenku, namung kasunyatanipun tuk ing ngarga syukur muhun tan wonten sanes kang kasti muhun paduka sirama. Saben-saben rahwana ngruda paripeksa kula supados nuruti brantanipun Sinta boten kenggo. Malah kepara kula enggal nyerat tembang minangka wadah kedening kasetyan kula dumateng paduka. Sedhidhika ingsun ora duweni rasa jubriya marang kasucenmu. Kabeh mau mung panarkane para kawula. Minangka paseksen kula ingkang leresaken aturipun Dewi Sinta sinuwun. Sang Dewi lepat kula mugi diagung pangaksama paduka. Sematen ugi kula Sang Dewi sasampunipun ngawuningani sadaya dardah ingkang rineka Dasa Wilukrama tuwin midhanget paseksen saking Dewi Trijata sampun trewaca ageng kasetyan paduka dumateng Sri Rama. Yayi Sinta rehne kawula wis padha nampa. Banjur kepiye antepira Yayi? Sasra panarka sayektitan bisa mirengaken tresna suci kang tulus saka ati. Sanadyan cinedha para kawula parandene jagat nglembana marang kasetyanira Rekyan Warasinta. Sirna wuwus kang sumanggem tanpa kasunyatan katitik ngumandang tembang kasetyan hang laras sucining tresna.
Jaya